Kerasa kenaan cekrak. Paling ngono kuwi ya dhewe iki. Oke, kuwi lho, Mek. Foto kena gunting ini jejer nih kaki kan terus kena kan. Iki lho ngono lho Kamu bisa, Mac. Kalau Mac.
Rasta Mac. Rasta me. Kung wait pa yung papat. Ha? Sing, tenang. Kirimu kok gambong, gua mek kirimu. Poin keluar. Jogging di gelanggang. Kasih. Elah. Kok nganu irung bareng? Daiki! Ah! Wei. Ya ngono kuwi trik mancing emosi. Panik iki. Daiki lo, Mac. Ah! Dumek. Domek.